cakra kang bala tumingal prang sampo samya medali lir tadet wileting godo dayawanggung manguncang niti oh wih ladalah Sura Sardula lan kowe Sura Srenggala kuwi ana nan wonten pangendika ingkang adhawuh kula nan wonten pangendika ingkang adhawuh ora lali iki Togok lan Sarawita sumusul inggih Gusti Patih kepareng ngundang inggih menika Cetha Teja Mantri lan Sarawita Togok kula wonten dawuh amit pasang liman tabih Patih wah kowe nyusul ana sukuning jamur dipa nggih kula nuwun sewu ngaturi kawuningan bilih paduka ndadosaken pangrantuning ingkang sinuwun Prabu Maesasura anggenipun gandrung-gandrung kapirangu dhateng Batarintara kasih nggih Bataritara sampun boten kenging dipun tambani kangge srana menapa kemawon. Gok nun aku dadi dutaning ratu lamun to nganti ora entuk gawe isin kok. Karo meneh ingkang sinuwun wis paring dawuh lamun aku kudu bisa mboyong Bataritara lamun to ora. Guluku bakal dadi jole digantung dadi pengewan-ewan ana ing alun-alun. Wae. Mula taun ana windana aku ora bakal bali marang Guwa Kiskendha. Yen to durung kasembadan nderekake pukulun Bataritara kok. Ning empun dangu-dangu awit gerahipun kunjana ingkang sinuwun menika sampun sanget mboten kenging dipun jampeni. Aku ngerti kok. Nanging aku isih ngulur-ulur wektu supaya Dewa cetha pangucape. Nanging wangune Dewa ngerti lamun to sedyaning ingkang sinuwun Prabu Maesasura bakal mengiran jagat ngrata bumi kok. Mula tak jaluk mumpung kowe teko ing papan kene piye penemumu kok. Nek saking pemanggih kula, nek sampean pancen dadi duta mungkasi nggih kudu ngrampungi sisan. Nek wani kalih para Jawata nggih ditanting sisan dewane. Ngukui Bataritara napa pilih kayangan dadi ajur. Pancen kuwi pangajabku kok. Ning nggih niku sampean kudu otot kawat balung wesi merga Dewa niku kondang kena lara nanging ora kena pati. Nadyan ketaman lelara kenging gegaman sedina kaping 17 niku dadi larane nanging boten enten critane dewa kok mati niku. Merga dewa niku beda kalih titah kaya kula sampeyan nek dewa niku pengawak cahya. Mati sedina ping 3 isih ngambah wonten ing alam kadewan malih. Ladalah. Dadi cethane dewa kuwi ora bisa mati kok mboten saged. Mboten saged pecah ning nek tele-tele saged. Tele-tele iki. Jarene dewa ki luput pati kena lara. Lah ya nek pancene wani karo dewa ya ora susah dipateni bondo tangane krincung sikile pentungi sekesuk. Angko ora mati nek ya lenggek-lenggek. Pun pripun nek sampean wani nggih maju ning nek kira-kira wedi mundur mawon mumpung senten kol. Pripun? Mangka dewa niku gamane bangsa bledhek guntur tatit kilat angin udan lesus. Lesus wis mati. Lambemu wong lesus barat kok
niku gamaning para dewa kayangan dados sampean pun mung gawa Brama kepanasen. Wong perang niku ngibarate kaya wong nyabrang geni blubukan. Nek panas kudu diunduri, ning nek adem diteruske. Ladala. Kowe ngerti kok. Kasektene ingkang sinuwun persasat jagat iki tanpa timbang. Nadyan to pepatih Lembu Sura ingkang nalika semana uga melu ngrabasa kayangan nganti aku uga melu salah kedaden ketaman pusakane Bathara Wisnu. Guluku sirahku gathuk gembung tugel parandene titianku sing wujud lembu ya wujud sapi. Ketaman jemparingi Bathara Wisnu uga tugel parandene kedayan rawa rontek bisa sambung mung kleru dununge kok. Sami kalian ingkang sinuwun Prabu Rahasti rumiyin. Panjenengan nggih salah kedaden tumpakan sampean lembu sing potol gune nggih tememplek teng mriku. Mula tak rewangi dadi wujud ora lumrah sakpadaning titah kaya mengkene iki ora trima rasaku yen durung gawe sasra wirang ana ing kayangan kok. Wah. Monggo nek ngaten ning kula pun elek-elek. Nek sampean pancen wani tenan nggih monggo rewa dene mboten wani sakniki mantuk mawon. Pun. Nek kinten-kinten paitane kandel mang tantangne nek kira-kira mung 3000-an ampun. Sura Sardula kula wonten pangendika ingkang adhawuh. Rek lampit brungkat kimpul gajah gelar singa baru. Dasare aku wis tantangan kelawan Bathara Indra kuwi bapakne Dewi Tara. Wangune dewa dina iki bakal ngadepi barisan nggo Kiskendha. Rawe-rawe rantas malang-malang ayo diputuh adepana para Jawata. Ngestaken dawuh.
hai ye ye ya welu kancane aduh wangene ra Jawa sing wangen cak woi hai Sukata marang sureng perang udani arum ngendan wingawiyat naraca palani Jawata suka mulat ing palagan kayung yun yudaning wrereksa bojleng iblis lanang padha gujikan ladala ak sawang ketap-ketap saka ing ngawang-ngawang cumlorot kaya ndaru mudhun ning sukuning gunung jamur dipa nanging ketok sikile ora ngambah lemah kowe bangsaning dewa iya wong wilahing Mastuna Sidam iya ngaku gage mumpung durung tak bondo tanganmu kowe dewa sapa ngendi kayangan yen kowe kepengin sumurup marang aku ya aku Bathara Mahadewa. Bathara Mahadewa kowe sapa? Wadya kala saka nggawa Kiskendha kesete Prabu Maesa Sura takon marang aku Dedya Kala Sura Sardula. Sura Sardula. Ayo endi? Tetah ulun kang jenenge Lembu Sura. Kudu bali yang dangkane ora kena midak kayangan Jungring Salaka. Piye? Anggepmu apa dewa tak enteni jawabe nganti nglangut nggonku ana kene kentekan sangu. Ora ana kabul kawusanane kuwi dewa kepiye? Yen pancen lila ulungna nanging yen mbok kukui Dewi Tara. Sawangen barisaning yaksa saka nggowe Kiskendha. Mbuh Raidep. Kowe ngerti lamun ta judha tali mangsa. Wah, gombal.
Batune kowe Jawata ora tumindak adil. Besok bakal mbacut saiki apa dene apa abam. Bisa mboyong Dewi Tara nanging langkahana Bathara Mahadewa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Bergencanging alis risang mawe gandrung. Sugih kendel bondo wani mentas meguru Wema Dewa. Ora ilang tak kedhepake, aku tak gaglak tekan sak awakmu kabeh panganen leganing ati. Sumawur mangawur-wuraken Yo! Why?
Hei, as. Hai. Ah. Hai. Maju, maju. Ayo. Mundur, mundur. Oh, ha ha. Oh. Ha ha. Ayo nuduno kowe. Wah. Wah. Wah ya. Wah, keriang aku. Hei, awas. Hoi. Hoi. Oi! Wah! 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 Oh! Ha ha! Ai! Ai! Ah! Yay! Hai! Oh! Oh! Ah! Ha ha! Ah! Hai! Wah! Oi! Woo! Woo! Ah! Ha ha! Oh! Ha ha! Ah! Ah! Ayah! Ayah! Minggir. Yo, sapa iki? Sambu minggat opo? Legan kulek momongan utek-utek macan tru mutiar kowe. Bongko kowe. Lah jating dewa kaya ngene apa kowe? Mutiar kowe. Pat. Ayo mati aku. Awas kowe. Iki apa iki? Iki supaka. Pusaka. Tinggalane putuku jenenge Kyai Senggol Motot.
Tamake gunung cukruk seka rasat bumi bengkak. Aja meneh mung campur ayo. Seblake dadamu, mbrodol jaringamu metu nggawa jeroan. Nyo. Seblake dadaku. Yen nganti gogrok uluku gedene mbrodol jaringanku. Lho wong aku meguru kowe. Lho, apa iya? Ora ngandel jajalen. Gandeng aku ngandel, aku tak mulih. Yen. La mok Suramrata Jayamrata imbang-imbang wong sapa? Iki sapa iki? Bathara Sambu Minggato takon karo aku Patih Sugina. Wong rebab aku. Dek ora ngendang ora dikono. Awas, tiwas ngendang ngono nek bubuane mbok titip-titipke moh. Awas. Wah, oh, mati kowe. Hoi. Petak lahmu, ndadate opo? Mati kowe. Hoi. Wah. Jalukamu. Piye? Njaluk perang cara piye kowe? Diantem kaya ngono, tanganku ngantek lara kok menteles jane kuwi dewa-dewa apa? Ayo ketokno budimu. Tumplaken gamanmu bisa ngasurake Bathara Sambu gedhe ganjarane. Allah apa iya ora ngerti kok jago kepruk Tanah Abang. Awas. Wah, loro kan ora apa-apa lho, ora apa-apa piye pisan kas. Wah, sakit kan? Ora. Lho. Maliko gegermu, nyo milio. Hot. Piye srepek ning bolak-balik ngono. Hot. Wah. Hot. Wah, jambak sirahku piu-piu. Rambutku sak tekem mbok cekel. Aku arep mbok kapake. Ora mati derajat mopo. Hei, awas, mburi. Awas, wingking. Waduh, mati aku. Wah. Hei, guri.
bali. Jabang bayi dewa kok ya nek sing merenges. Merenges ndasmu kuwi. Buta mengimplek-implek kaya ngono tak idak modyar mecedel kowe. Apa aku mbok kira wedi karo kowe? Aku ya ora wedi. Tak idoni raimu. Idone gedhi. Kene jek mikir tangan di sing argo ngantem kok wis dibeduki. Tangan ki nek ning mburi kabeh niki wah. Hai. Oh, wah. Oh, wah. Oh, wah. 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 Oh, ah. Aku semelang kok dhisik derek. Tanganku iki jek tak pikir-pikir. Hai. Ora lara, ora patek kenek. Angele tok eram iki. Tangan ngene kok angele. Weh, nggo ngantem kok ora lara ki tangan apa? Lah bendina tak nggo nguwek-uwek sepatu. Hoi, wah. Hai, hai, ha. Wah. Allah ya. Aduh ya. Allah. Ah. Hoi.
Hotpa. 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 Awas kowe. Ah. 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 Awas. Wah. Oh. Wah. Men dadi satriya ora sik angel men iki. Bah, nek tenanan. Hah. Ah. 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 Warusuh iki. Mau. Jabala miyok gumulung mangung siring sata kambah kungke srukadite wanggo wah wis ora kenek digawe becik para dewa mbah kowe kak mundur yen apa. Waduh. Wah. Dewa niku kok komplit. Komplit piye? Enten sing mabur gegana, enten dewa sing gedhe dhuwur nggawa angin. Enten dewa sing ngantukan. Kuwi sapa? Kacirios naminipun Bathara Tembara. Niku dewane cilik ngalor ngidul nggawa mit. Piye ngalor ngidul mbeta blangkon. Dewa kok nggawa blangkon karepe nek sewayah-wayah enten wong ngejak. Bulane kisinan sasi besar nyenyet mong karek pringis kuwi Bathara Tembara nggih mbangge maju pisan kas pripun nika mungsuh kula Bathara Yama Dipati dewa sing gaweane njabut nyawa. Kowe aja wedi supaya nyawamu ora dijabut gawanen cekel aku. Jebenganipun menapa? Nyah iki. Menika menapa? Kuwi jenenge pucang kalak. Daya katyasanipun tinatah mendat sinara menter sinuduk putung tinumbak bengkung. Karo iki nyah. Menika menapa? Iki lulang Kebolandoh. Sinekti Mandra guna jayeng palagan ora tedas tapak paluning pandhe. Karo iki gawanen sisan. Menika menapa? Kul buntet. Lajeng dipun tamak ora tedas braja lungit. Karo iki sisan aja ketanggungan. Menika menapa? Irek. Niku diombe kuwi ombene wong arep perang. Napa nggih menangan mecang ombene kuwi engko lak terus iso mak ting. Wele. Yen pangapunten, Mbah. Wis. Ngene tanganmu. Menapa arep tak timbul?
Sumangan suara kalang jinggalang jingkai jioba carinun sejabali koma kinoma kalate padang camali chore koma kali wongkaro mana jiko sambowo bakari to Madina prakto karo kino wangka aku cipto Nagwang ning jagat lara pata isining jagat gedhong kuning menang-menang saking kresane ngalah si putri sinden panggung walah japane kok dawa meneh ora dawa ora mandi nek aja wis tangane tak pindhone kok tamakno jajane Bathara Brahma remuk dadi sewalang-walang centana sisik sakala kanthi mongko wae jawino kanthi jiwa kawan campur karo kinawan panjane planto kanthi potan kulo kanthi cewa tak guang cakan apa ta isine cakan gedhong kuning menang-menang saking kresane ngalah Dek kaya wong adan. Maju tamakna Bathara Brahma apa Bathara Sambu remuk dadi swalang-walang. Walah, mandiya lampun ndek kliwon, Mbah. Duwe japa ora mandi nek kemaki. Ditawa ning radio. Bisa memperbesar alat vital. Awake dhewe ra iso mbuktekke kok tawakke wong. Cangkemmu kok cerewet. Jakara kanyawa jakara cipta sambawa nambahi Jaka. Donga nek kaya ngono. Mangsa karo ampun minggir mawon. Sampeyan mboten gelem ora bakal minggir. Nggih. Prajuriting dewa tibake ngepek-epek tak sebul mobal mabul. Kok mboten mangkat men dadi sik. Dek kaya wong cethik geni ngenteni dadi. Rasa cerewet kowe. Lah urung dadi to. Yoga ki angger murah ngono kuwi. Ngawur ae sampean niku. Guyan-guyan. Ya ampun. Muga-muga lepas parane jembaro kubure. Cangkemmu ngatos-atos, Mbah. Ora usah diweling gedhe tuwa kok diweling ora diarah dhewe. Jawanakanto masaki sambawa jakaro cipta padu ning kelangka rebutan bojo tak guang ning Jakarta apa ta isining Jakarta gedhong kuning menang-menang saking kresane ngalah si putri sinden panggung. Wah, apalan kaya sakali kita majali makita daging nyana nyolong tangga ditinggal lunga siapane kok saya elek iki bangsane ngopo
Aku ya berjurin saka ngguwa kis kendana kalena kala pacakina saka sika ta dadi ngukure kita singene keksine bojone londo iki wong apa iki wong apa tukulan suwek kena kaya ngene wong ngono wong kok kaya ngene ya men to ngene bojoku nom kaya ngene kok ngaku bojone nom ora mung siji loro ning pirang-pirang bojoku ana tak cokoke tan kali kulon kali lor kali kidul kali aku arep mlayu ngetan mbok kulon celuk-celuk mlayu nang mbok lor mbok kidul celuk-celuk ora ngalor ora ngidul ora ngetan ora ngulon turu ning juruk juruk ki ngendi iki datilan patimu mati ya men mangsa bodho kuwi iki apa iki? Iki apa? Kaya tiyang wong kok kaya ngene. Kajenge ndang rupane nggih kaya ngeten ae. Bathara Brahma ora kena mambu tantang. Sang Hyang Budawaka ora kena mambu tantang. Seblake perbatan pedhot buthungmu bongko kowe. Prayoli binantang menungsa ratata. Pedhot geger mbayo, sapa sing ora trima? Iki Bathara Brahma. Ya ampun. Sakaya kaca apa carane keto. Badi kata enggal mudara. Mang Mendel ampun nangis, Mbah. Mendel, Mbah. Loh. Dek malah bengok. Pun niki pun surut, Mbah. Nangis tek terlena. Tangi, Mbah. Ayo yo. Pripun sing sakit pundi? Lah ora apa-apa nek. Pun dilok sik. Dek mboten ceklek. Mripan mura penjalin. Ceklek kok ngendi? Ampun malang kerik kaya centelan klambi. Lho ditulis. Ya men. Wanduh. Aku diguang rono ngebruki karo dewa klambine abang. Nika wau dewaning geni Bathara Brahma. Hah? Sampeyan ampun cedhak-cedhak nika nek diobong. Bathara Brahma dewaning geni. Nggih, sampeyan ampun cedhak-cedhak mengke nek diobong kalih Brahma. Alah aku mah ngerti ya arep udut. Bulane nggawa geni. Alah aku geni-geni pripun nika genine sak lumbung Bandung. Nek mung menungsa nuwun sewu kaya sampean kalih kula
mleduk dadi swalang-walang. Anu gemben ya tau kobong ngono kuwi kite. Kobong pripun? Ya ngono kuwi bareng omahku kobongan mak plok-plok. Bareng aku ki ndelik kerubutan dami. Sampeyan nggih ngawur. Wong diselalat geni kok kerubutan dami. Lasirku ketoke primpen. Bareng anu malah mak pletok-pletok no sarungku dadi cilik-cilik. Mabur urun dhuwur kae. Terus bareng lecuwe ngono ki muni mak tok. Tok. Napa niku? Mak tok no ping pindho. Bareng tak tiliki mbledhot. Saban. Sapa iki? Sambu. Patih Gundala Sastra mingkata. Hot. Hot. Wah. Hot. Wah. Hot. Wah. Wah. Hot.